Ayo diisi warna kono pe aja keliru. Loh. Hei. Ku ampang ilang. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau, dor hatiku sangat kacau. Balonku tinggal 4, aku pegang erat-erat. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau, dar hatiku sangat kacau. Balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau, dor hatiku sangat kacau. Balonku tinggal 4, aku pegang erat-erat. Pur Rupa-rupa warna hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau, dor hatiku sangat kacau. Balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. bintang kecil di langit yang biru, amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Bintang kecil di langit yang biru, amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Iming-iming aku duwe roti, roti mari sing rasane legi, sapa gelem nangis karo yo, tak wenehi roti mari susu. Iming-iming aku dure roti,
adik-adik, ayo belajar, Ayo, anak-anak. belajar nembel ban ya. Gak boleh ricu loh yang sebelah sini. Ayo semangat semangat. Oh. Aku iki tukang tombel ban, uripe sak dalan-dalan, golek mangan duit sing halal, weton cukup kanggo sandang lan pangan. Aduh di sawer tak iya. Terus wede. So. Ayo sawer nih. Aku iki tukang tombel ban, rezekine mas untung-untungan, golek pangan duit kantongan, weton cukup kanggo sandang lan pangan. Asik. Oh, Jaya ning budaya bersama Tikrawi Production. Mantap bro. ayo sayangku. Majedor. Dar. Ono ban-ban. Wah iki mesti rezeki teko. Majedor. Abane becamane. Isu-isu rezekine sayang lumpuh. Oe tambang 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 lumpuh. Yuk. Tepuk tangan anak-anak. Luar biasa, ini dari TK mana ini? TKB ya, pinter sekali. Gurunya siapa ini? Wah layak misli kabeh. Duh, rambale. Amit. Aduh, rambe. Duh, rambale. Aduh, rambing. Bolene teh tak nitih. Ayo tanda maju. Nitih bering matan-matan. Aduh, rambak leng ratin, Dewanda namanya. Iya Pak Pri. Aduh, rambak leng ratin, sumber pucung pungkona, tar sampang ke rumah sakit, tuan dokter klambe putih. Aduh, rambak le, aduh rambe, aduh rambak le, aduh rambe, montak kembang jadi reng lake, montak kembang jaren apese. Duh, rambak le. Duh, aduh rambing. Duh, rambak le. Duh, aduh rambing. Bola api tangen nom jamung. Jamute bakar pote. Duh, rambak le.
Aduh rambale aduh rambe olar mate alengker olar biru aduh dewan dale Ya Pak Beri. neka orengan aduh dewan dale Dapur. Ratin Robena Montak kelar pula sing neser kegetedung main ngak bayi Duh rambali. Duh aduh rambing. Duh rambali. Duh aduh rambing. Kelebit aduh cepot tenang. Kancing jalan saben dadana. Kuntil
tanpa dirimu hidupku sunyi, duhai belahan jiwa bermata hati, tanpa dirimu hidupku sunyi. Ku tunggu kau, selalu ku tunggu. Yo bro, Cahyaning Budaya bersama ASRW Surorowo. Yo, Next Production bersama ASW dan Krakodel. Telingaku ini ingin mendengar tangismu, kedua tangan ini ingin membelai wajahmu. Andaikan dirimu hadir di sisiku, kan ku berikan sejuta langit dan sayang untukmu. Yo, Laser Community. Yo, tarik. Yo, Sendewuri asik. Ayo, bobola apa bobola? Oke. se, Bobola. ya sabar. Gregis. Ya. Gregis. Gini. Ya. Bayar. Grigit bayar grigisi. Nyawer jaluk gending. Ya. Ayo. Ayo. Ayo, Ki. Jogete. Iki. Aja gratis. Hey. Yo. Yuhu. Yo. Lesa. Sawer. Oh, body Yo, Laser Community. Sere. Cahyaning Budaya. Toreng Ayu Kebak Community. Kayu kebek community. Tarik. Kiri satu. Gaya gerikis. Saya suwe luduke. Apuwo riko nangis. Laser Community. Tarik. Opo tahan dirasakno. Oh, iya, Dek. Laskar community yo. Agoro. Eman aduh. Adi eman. Mosok, Dek. Eman. Dari seru Riko tak kisah. Agoro. Aduh ojo wedi kelangan. Laser Community. Sawer se. Aho.
Laser Community. Teks Produksi. Cahyaning budaya. Surarawa. Suaranya dang di belakang. Ya kudu nyawer. Ya tambah seger. Pun siap sedaya. Tarik. Mangga. Iya. Dari Kencing manis kakean gula. Wes yo wes yang dipikir apa kerasa. Yo siji loro telu. Geri Kencing manis kakean gula. Asik. kakean gula ya Mas. Keleget. Wes yo wes tak dipikir apa kerasa. Tarik Are. Geri manis ora manis tambahi gula. Sarine kakean gula. Wis yo wis, dengeri kopi, kere sing kuno. Lagi Yo Laser Community suaranya. dari Kencing manis, kencing manis di kakean gula. Tarik. Wis yo wis, nang dipikir apa kirasa. Rasa dek niki. Hei. Prataruna panggaya labana goro sarawing jatmo. Wis jangkep kok aja deret-deret wae. Sarawing jatmo kang koncaten jiwa patut lamun linulutan mreng sesama kawis pita-pita wilis ranum pokok sekar pisang sekar pisang sesasining raya jangka wuri nyemas mingkar mingkur rengu
Gones, sangka uri mas jinggosa umpama aja ubas aja Jawas dan su marang brek wangsung semua setikno pawelingi ngomong tuwa tunis setitikno pawelingi wong tuwa aja ubas aja ubas ya mas aja was den sok marang mrek wangsung semua malaji fotoku aji neng diri nadyan lamong kalamong tanpa selembar godhong ekor watan sabar lan nerimo Denge baru waton sabar melu aku aja leren yen kamu turun setitikno pawelingi wong tuwa saja sangka uri
Dong cari balung rondaning kalopo Sangkun gunung janur gunung ukuran bunder pinulok iki piye warana iki piye warana lolololololo kandes rasa kuyo brokon gawe tripel kayu warung dibikin awak kuru tripel kayu nompo dibikin dodoloro tripel kayu jati dipikir manas ning ati lawang kopi sing marah-marah iki piye warana iki piye warana maju-maju Butuh kae-kae butuh kumo nyambut gawe ora butuh omaloji butuhku ati ning diri ciu sak gelase aku melu sak lawase Nyanding padha nyanding dik kowe isih tresno ngomong kowe sing marai pring padha pring mas bumbu kinawe kalong eling mbak ya eling mas aja ning ati bingung ngomong kowe sing marai dik gombong sing limo nyanding padha nyanding dik padha isih tresno nyomong kowe sing marai ora butuh kae-kae mas butuh kumong nyambut gawe ora butuh omaloji mas
Oke, sembah nuwun, terima kasih. Monggo. Ayo selanjutnya ibu-ibu bedok. tansah kinambar ing sangune awan katon tenda solas lagane karang rang redup awane tukang mas tan kendengku ngalebono batin Jarene kasus ngono
Jarene kasus ngene ning ra ono nyatane dadi lawan politik dadi korban ambisi reform palsu salungamu akeh sing rumangsa kelangan beneka rakyat sing wis lilo dadi korban dicekel kono kene mergo melani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake salungamu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicekel kono kene mergo melani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake ora ana rong taun konmu dadi presiden dipaksa mundhut parlemen jarene kasus ngono jarene kasus ngene ning ra ana nyatane dadi lawan politik orde baru dadi korban ambisi reformis palsu salungamu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicekel kono kene mergo melani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake salungamu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicekel kono kene mergo melani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake piye ta somong soroti mripat bujane ku ngerti ono ati sliramu nanging onone mung sewates kanca padha rawanine ngungkapke tresno yen ku pangan kumenan nang mripatmu terpapang gambar baru ning atimu nganti kapan abot iki ora padha kok dadi Mas awakku biasa anggapku sebagai kawan ku sayang aku tak bisa langsung mengungkapkan perasaan yang ku simpan buatku tak tenang ini semua karena hubungan pertemanan kau sudah biasa anggapku adem panas awakku gara-gara kamu tiba hatiku ketimanya aku sampai ke kowo turu ngimpi ngusap pipimu tani sanyoto kerasa kanca dadi tresno kirikus awakku nalika menes sliramu yen tak sewang SMS semepian ning atiku bingung rasane atiku kepriye nyikapi biyene kanca suwe saiki tak tresnani sampai ke kowo turu ngimpi ngusap pipimu tani sanyoto kerasa kanca dadi tresno yen tak sewang sono
sliramu nanging anane mung sewatis kanca padha rawani ning ngungkapke tresno yen ku meneng kemenelok yang pripatmu terima bergambar baru ning atimu nganti kapan apotiki ora mau adukung oh dadi kanca mesra mergo kepencet sungguh sayang aku tak bisa langsung mengungkapkan perasaan yang ku simpan buatku tak tenang ini semua karena hubungan pertemanan kau sudah biasa anggapku sebagai kawan sungguh sayang aku tak bisa langsung mengungkapkan perasaan yang ku simpan buatku tak tenang ini semua karena hubungan pertemanan kau sudah biasa anggapku sebagai kawan pipimu tanisa nyoto kerasa kanca dadi tresno wis kawanku nalika mepet sliramu yen tak sawange semu sewedane katiku bingung rasane atiku kepiye nyikapi biyene kanca suwe saiki tak tresnani sampe ke komo turu ngimpi ngusap pipimu tanisa nyoto kerasa kanca dadi tresno uripe sak dalan-dalan golek pangan domet sing halal watone cukup kanggo sandangan pangan aku iki tukang tambal ban rezekine sak dalan-dalan nasib apik duwet kantongan watone cukup kanggo sandangan pangan mak cedar dar ono bane pecah wah iki mesti rezeki teko mak cedar dar bane pecah maneh isih isu rezekine sayang lumpuh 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 sayang lumpuh
kone langsan dari hanya wang ngeleki tukur karena sak ser ser pokok semon pokoknya sopo iman iman motong sing tinggon dalam lambe sesekar hari sikar kependong